Arek Mokah ya. Lah dine Mokah. Konangan. Aja dituel-tuel ya. Iki kowo. Aja geru. Iki kowo. Aku rende. Goreng masjid. Aja saiki. Hah? Aja pangan apa poso. Hah? Ge poso. Kae masjid kono. Ah urung buka ya amene wis engke iso sing mentas sesuk wae. Oleh pura. Sesuk wae. Wong do poso. Kali bengi. Ayo bengi wae engkei. Hah? Bengi wae. Bengi. Oh, Maghrib nek jo. oh, magrib wae. Heeh. Ya. Padha ya apa Sik kresek. engko wae tak bosok. Engko wae. Heeh. Ya apa iki? Tangan bengi. Ha iki apa iki? Iki apa iki? Duren. Kok enak Tapi duren. mentah kok mateng. Ah diambung riko mambu ora? Ambu duren. Riko mangan duren. Engko Oh. bengi iki kuat pakake pitik. Cari ambu. Engko wae. Pitis mangan. Kayak ide. Engko wae. Kowe yang bocori. Ya